Oh.
ingkar nyingkor wiwitane nyingkar nyingkor lingsem yang ke mutan lampahan kang kauri nerok ne kang eko tresno tulus tresno tulus najane bu buka monggo Bapak Demang Sugimin yen liwat aku kelingan ku bokae biyen tak goleren ing tengah kebak tulisan warna prawan jenenge kupuk asmoro pian ate tau anggon tresno tanpa bantal tanpa kloso kelingan kubokae
Biar kaya
gagas penting sesok iso tuku beras. Ora tak anggap penting anak bojoku waret. Ojo munamuni nuturi kaya kiai. Ditoke wae mendem ndlosor di thank you.
semut calon ronjo bakal tak cabut. Sepi-sepi suasana wengi katon ning sepi, wiwit silen ning surya delok-delok lungguh tanpa kanca. Silir silir angin sumi leratiku gingsir, ketir ketir mong mikir opo pancen uripku wis takdir. Paribasané biyen tanpa leren, tak rewangi rekoso ora mulya. Saben dina meminto ceketan sandang lan kuku. Ngayong ini rakas
sepi sepi suasana niketane sepi wiwit silame suryo delok delok lungguh tanpa kanca Banyak
rengkang ing sora mesin saya gabrung bantar ngajak rerekatan ing pundakku koe senden hatis titis rasa ning tias ing sadalan dalan aku aku saya kroso nalika tak aras pipimu ing pundakku koe senden atis titis rasa ning tias ing sadalan dalan aku mung elos-elos rambut aras pipimu.
pisan bakno kok wedok Pak Petut. Wedok tenan. Lah nang ngene ane iki ya. Yang ngene iki tenan wedok Pak Bari. Nah, wedok tenan. Kandhane ya. Percaya ya wedok, ra percaya ya wedok. Monggo Mas Petun tembangipun katur panjenengan. Apa isih kok simpen weh. Apa isi ono, apa wes katinde praharane lakon. Apa isi kok simpen sayukta aksoro kekuritane tresno. Apa isi ono sulaman katresnan sing biyen taracun. Coba wedhar no kabeh aja samutono nyingitake kanyatan. Aku lan kowe nate bareng ngrojekan tresnan. Masuk masuk masuk. Sukmo medar sumpah sing tupang semut. Apa apa isi kok simpen sekuritan tembang lalagone asmoro. Gandul, gandul. Rama apa ya pak? Monggo ekang pikantuk sampur kasuwun kal jumeneng. Apa isih ono apa wis katindhe praharane lakon. Apa isih kok simpen sayukta aksara keguritane tresno. Apa isi ono sulaman katresnan sing biyen racun. Asik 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 Pak Sukir. Coba wedhar no kabeh aja samutono nyingitake kenyataan. Aku lan kowe mate bareng roncekan tresnan. Masuk masuk masuk. Sukmo medar sumpah sing tupah semut. Apa isi ono reroncen ning kembang sulaman katresnan. Apa isi kok simpen
tembang lelakone asmoro. Ketawa
rane kelingan manis esmu kang tansah rerindu gawe loro rasa atiku loro nelongso rasa kebak ning jero dodo sepine uripku ora endah tanpa sliramu utane krimis wayah wengi kaya libur kumuk nyawang foto kaya ngene rasane wong kangen bojo